Jangan lupa subscribe guys. Video ini hanya lelucon belaka, tidak untuk ditiru untuk orang-orang yang tidak didampingi orang-orang yang ahli. Wah, piye to ya. Urip kok kaya ngene. Rokok wis kari siji sebatang kari cendek sisan. Kopi ngopi ora geblek dhuwit. Piye iki? Wah, iya ya. Wingi aku diureng-ureng Mbah Di iki dikon jagul iki tak jaluke duit jagulan nak menawa dikeki ya. Wingi aku wis kon jagul arange gelutan kaya ngono kok. Wah, iya iki kena kanggo tuku rokok ambigu ngopi. Mangkat. Salam. Wah, tak lihat Mbah ya. Iya nang, arep lapo nang? Aku rene kono gawe ini, Mbah. Perlu apa nang? Wingi aku mbok kon jagul nanggonmu. Wis reti nang. Lah, aku ki ora ndek dhuwit. Garapamu ki ora pati apik. Kowe ora iso gawe kalenan. Saiki kowe tetep tak bayar ning sithik. Ning kowe tak kon ngulangi neh nang. Waduh, lah Totone galenge. Engko tetep tak bayar. Nyo, tak bayar. apa iki? Duit. Lah karo 2000. Lah mulane gawe sing apik, nak nata galeng mbut gawe iki sing tenanan. Aja sak penakmu. Lah wingi gek yo wis apik ngono kae to. Kencengno ne digawakno senar. Walah yo. Salah wae kok. Ya sen wong mbut gawe luru duite wong pangel. Kentang bocor kowe. Duit 2000. Tuku kopi yo kurang. Kurang. Ngomong iki are. A few moments later. Ajak deh. Aduh tiba cuk. Ayo. A few moments later. Ini motor kunci. Ini kita. Parah ini. Ini iki. Ini. Ini motor bocah kaya ngene lho. Wah, bocah kae wis teko iki terus piye ya wah. Bolak-balik pasang gua. Woi. Ampun. Hei, lah kowe apa nih? Apa nih? Aduh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.